ada mas bro, tak pakane ular mas bro. Oh, mangane ular mas bro. Tunggu, mangane ular mas bro. Parek wes, parek itu. Adale, bro. Oh, adale. Oh. Mangane ular aku, Mas, bro. Oh, nyolong ular, Mas, bro. Ular kuta. Pangane kadal, Mas, bro. Ha, iku. Tuh, iki. Mangane ular, Mas, bro. Adale. Oh nyala ngulur. Nah, kayak ini. Ini marek. Oh. Marek wis, marek iki padahal ya. Oh, marek, bro. Marek tenan iki, bro. Oh. Eh, entek no, entek no. Eh, larat, larat. Nggak ngerti, bro. Ada le, bro, ambil uang. Nggak ngerti uang, eh. Nah, kok. Lo nggak mati ya bro. Lo marah kowe kayak ular sewone nggak. Lo lo di lo wes marah kowe delek delek kan lo.